Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toto titi tentrem ayom ayem ngoten nggih. Sinaosa dalu punika Gusti ingkang paring jagat mercapada paring jawah. Muga-muga tansah pinaringan rahmatipun Gusti ingkang murbaning jagat mercapada. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabi Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi adadama fi ilmika sholatan daimatan bidawamin mulkika amma ba'du. Qad qala Allahu ta'ala fil kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wadhkuru nikmatallah alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi nikmatihi ikhwana. Kala Nabi sallallahu alaihi wasallam kiwamud dunya bi arba'atin asya'a. Ilmil ulama bi adlil umara bi syakhawatil aghniya bi du'ail fuqara. Syahadatal kurama masyayikhinal Aisyah. Kunjuk katur pepunden kita linangkung dateng para alim, dateng para ulama, para masyayikh, para simbah kiai, para bapak kiai saha para ibu nyai, ustad ustadzah, bapak haji, ibu hajah. Al-akhos panjenenganipun Kiai Zidni ingkang rinten dalu tansah sumanding sumarah dateng setunggalipun kitab suci kiblating panembah ingkang tansah kita dhereki. Sesepuh pini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang mapan makuwon dedalem wonten ing lingkungan Bandung, setunggalipun dusun utawi wewengkon derek Sumberjo ngoten nggih, ingkang rinten dalu tansah ndedonga nyenyuwun dhateng Gusti ingkang murbaning jagat mercapada, muga-muga putra wayah nduriyah kita sami, khususipun putra wayah wonten ing Bandung Sumberjo Mertoyudan punika Allah nakdiraken dados zuriyah putra wayah ingkang sholih lan sholihah. Kranten kita sadar zaman ingkang sarwa-sarwi sampun modern, Pak. Kathah piyantun sakniki niku mboten mung lare nggih, piyantun rina wengi esuk sore niki dolanane mboten sanes mung HP mawon. Mila kita ndedonga nyenyuwun dhateng Gusti, muga-muga putra wayah kita sami dados putra wayah ingkang sholih lan sholihah. Pangemban pangbatipun praja, satriya-satriyanipun negari Forkompimcam Kecamatan Mertoyudan, Bapak Camat ingkang mewakili, Danramil, Kapolsek, Kapak Babin. Sedanten linangkung Bapak Kepala Desa Sumberjo saha Pemdes Desa Sumberjo, Bapak Care, Bapak Kadus, Ketua RW RT ingkang tansah kita hormati. Panitia penyelenggara pengajian dalam rangka tasyakuran dan peresmian Campur Sari Gita Samudra. Ngeten. Setunggalipun musik ingkang sampun kondang kaloka awit jaman rumiyin dumugi pun sakniki. Niki alhamdulillah dipun uri-uri malih campur sari ingkang mijil saking Bandung niki wau. Muga-muga anggenipun ngawontenaken tasyakuran niki Allah tansah paring rahmat lan ridho hingga kesenian campur sari nggih wonten waranggono. Ngoten nggih. Niki waranggonone nggih wonten sekawan ekor niki. Sae ya wis biji. Waranggonone wonten sekawan biji. Muga-muga saged ndadosaken wasilah anggen sak mangke mbok menawi sanca-kanca sedulur-sedulur wonten ing lingkungan Bandung Sumberjo Mertoyudan pada umumnya ngawontenaken hajatan, DT mantenan, DT hitanan, nggih mboten? Nggih, pengajian saged berhubungan kalian khususipun tim-tim yang berhubungan dengan Gita Samudra. Ngoten nggih? Ora adoh-adoh teng mriki wis ana campur sari, insyaallah nggih mboten mengecewakan. Tur nek khususe lingkungan Mertoyudan niku kula wau pikantuk info jare gratis. Gratis. Gratis ling ngundang, lebare bayar. Alhamdulillah kanca-kanca niki muga-muga saged nglestantunaken budaya-budayanipun piantun-piantun tanah Jawi. Bapak Ibu rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Kita dalu niki kok kula niki mboten kanyono-nyono ugi kepanggih dhateng para pepunden, para alim ulama saha para masayih kalian kanca-kanca ugi Gita Samudra. Kanthi niat sesarengan mboten wonten sanes, kita niki wong Jawa. Nggih mboten? Dadi wong Jawa niku sing paling apik aja ninggalke Jawane. Ndak keweleh marang bumi pertiwine. Lho, iki mang emut-emut. Wong Jawa ki aja ninggalke Jawane. Ndak keweleh marang bumi pertiwine. Wong sak nyatane awak dhewe urip teng Mertoyudan, teng Magelang Mertoyudan, Sumberjo medun wonten ing Bandung, lingkungan Bandung. Ngono kok kadang-kadang dhewe lali karo Jawane. Lah niki ingkang kados ngaten punika jane mboten sae. Contoh sing paling sederhana niki riyen, Pak, niki riyen. Sing paling sederhana. Piantun sakniki dalam konteks rumah tangga. Niki lak nek omong-omongan antarane bojo kakung, bojo setri niku sakniki model bahasa Indonesia. Nggih sae, Pak. Wong cara bahasane hubbul waton niku minal iman. Cinta tanah air itu sebagian daripada iman. Ning teng mriki niki jane onten sing dudu dipapakake. Arep omong-omongan bahasa Indonesia monggo. Ning sekinten kalih kanca karo sedulur. Ngaten. Nek upama toh karo garwa ki mbok ya upama kepepet ora iso ya ajar nganggo bahasa Jawa sing supaya anak niki mengko saged unggah-ungguh. Nggih napa mboten? Sakniki nek gelem do jujur, Pak. Lare-lare sakniki niku nek kon basa karo wong tuwa, miturut jenengan angel apa mboten? Angel, Bu. Angel. Sebab kathah piyantun sakniki sing nek ngendikan antarane garwa kakung garwa putri niku pakai bahasa Indonesia. Sementara bahasane Jawa ya paseh, wong asli wong Mertoyudan kok. Nggih mboten? Lah, teng mriki niki lho. Mula lare-lare sakniki niku nek kon nggih, mboten, monggo niki pun angel. Lah, nek ana bocah cilik kok kon basa karo wong tuwa angel, apa njuk awak dhewe niku kudu nyalahke sekolahan? Nggih keliru, wong sekolahan niku le mulang nggih pun werna-werna. Apa meneh awak dhewe kudu nyalahke TPQ, nggih tambah keliru. Wong TPQ niku kewajibane mulang alif patah a, alif kasroh i, alif domah o, dadine a i u. Aku iki wong dudu unta, ngoten niku. Lah, nek ana bocah cilik ora iso basa karo wong tuwa, cobi sinten sing salah? Nggih mboten sadoh-adoh. Cara wong lanang nggih dipresani mawon babone kaya ngapa. Niki permasalahan perbabonan. Ora hehehe, Bu. Mula nek saged nalika ngendikan karo garwa ki mbok ya do basa. Nggih, Bu, nggih. Ngawake wedang, monggo Mas unjukane. Menawi badhe dahar sampun kula siapake. Wis ngoten niku ki insyaallah mengke putra-putra jenengan niku nderek. Langsung sekaligus kronten napa? Al ummi madrasatul walad. Mbok niku minangka sekolahane anak. Lah, saniki akeh sekolahan sing do rusak. Bodol. Nggih temenan niku. Ayo ta, akeh wong wadon gelem basa wae nek karo wong lanang liya, karo bojone dhewe babar pisan. Nggih napa mboten? Nek didelok nang panggung ngeten iki ya wah. Injih, lagunipun napa? Laras Madya. Napa Sripat? Niku lak nek nang panggung. Sak nyatane nang omah takoni sing lanang kok dandan ayo meneh kepo. Metu butone. Mila yo kita wong Jawa aja ninggalke Jawane, ndak keweleh marang bumi pertiwine. Mula monggo niki tasakuran, nek cara dijikukke lagu sing cocok, tasakuran kuwi pangkur. Pangkur kuwi pange wong sing syukur, ngono lho, Mas. Dadi mula jenengane pangkur kuwi maknane pange wong sing syukur. Nek mboten klintu, surasa pangkur niku ngeten iki. Ngerti sipating Pangeran. Suarane ya rada lumayan. Ora ketak ngeser-ngeser. Kang wus nyipta gumelaring bumi langit. Angger ana sulinge iki rasa-rasa kelingan biyen ge angon kebu. Saiki sing nggo angon kebu wis dadi lapangan. Uga surya mega lan mendung, isan-isaning. Jagat kang supaya manungsa gelema syukur. Semoga-moga do gelem syukur Allahumma. Ya iya, urip ki paling penting gerek alhamdulillah. Ngono kok le angel. Nggih napa mboten? Bumi langit diciptake kanggo kita kabeh, kanggo awake dhewe. Ora semang mamang nek gur masalah dahar ngunjuk, Gusti tanggung jawab. Insyaallah nek mung ngunjuk praga ora-orane asat. Nggih napa mboten? Menungso le do mumet niku lak asline do ndurusi hawa nafsu, ndurusi kepinginan ati. Nggih napa mboten? Gajal nek urip niku teko disyukuri lah penak. Mula ura-urane wong Jawa niki nuwun sewu dan ora ana sing ora kepenak dan. Wis to, wong Jawa niku ura-urane kabeh sae. Ngoten. Aja cok nglanjak perkara sing dhuwur, nek sekira ora gaduk ndak gejlungup. Lah niku ndan. Ngukura klambi kuwi nganggo awakmu dhewe. Aja ngukur klambi kok nganggo awake wong liya. Niku salokane wong Jawa niku walah ngilmu mun sumunduling langit. Ha temenan kok. Kaya awak dhewe niku maknane lho. Upama penghasilan sesasi niku paling karo tengah napa sak yuta ngoten to ndan. Ha kok kepengin tumbas kendaraan mobil, lah ya mumet. Wong sak yuta iki nggo gawe werna-werna. Mbok ya tuku wae pit montor raketang kepiye insyaallah saged. Nggih napa mboten? Tuku kok kepengin mobil gek mongko sing merke apik Alphard. Lah ya ulihe mung Alphard TK ngono. Ora hehehe yu. Wong ki do disyukuri ora ngawur wae. Uga surya mega lan mendung isen-isening jagat kang supaya manungsa gelem syukur. Ketungkul mburu kadonyan menungso do ketungkul luru donya nyambut gawe ngasek lali ngibadahe. Wonten mboten? Mikir donya ngasek lali akhirate. Wonten mboten? Ana wonge ya teko. Teko wong kek mota-moto kuwi wonge. Mangkelke. Ketunggul mburu kadonyan. Sak temah lali mati. Menungso do lali marang pati. Mula wong Jawa ngelingke urip kuwi kudu urup, wong urip kuwi kudu urup. Artine urip kuwi kudu bermanfaat karo sepadha padha. Khairun nas anfa'uhum linnas. Apik-apike menungso sing bisa manfaat karo sepadha-padha menungso. Yo Mas, gaweke lagon eling pangeran. Dados sakresane lagune sing kepriye? Sing pokok lagu eling nang Gusti. Ya. Dados kalian kanca-kanca campur sari Gita Samudra. Iki penyanyi-penyanyine aja do merem. Do melek. Mendolo. Yo. Ayo eling. Kan iku nyata among sampiran, bondo iku titipan, nyawa iku gadoan, pungkasane yen mati mancing kuburan. Blak. Ayo. mung sambiran, bondo iku titipan, nyawa iku gadohan. Pungkasane yen mati mlebu kuburan. Neng lir kadya jaladri. Tanggiya mangono kocapo. Padha kandhane siji critane. Duk nalika semono nang masyarakat lingkungan Bandung Sumberjo Mertoyudan ya wis katitik, ya uga wis dipun aturi surat kekancingan kanca-kanca campur sari Gita Samudra. Muga-muga ndadosaken regenging ana ing lingkungan tansah pinaringan Gusti kapurke jagat. Amin. Tung tung lah tung tung. Nah, iki lagu secumil ning maknane ageng, Pak. Dadi lagu-lagu Jawa niku ndan sethithik ning maknane gedhe. Ayo uripke do eling ing pangeran. Saknyatane pangkat derajat ya mung sampiran. Nggih napa mboten? Sampiran kabeh kok. Sing saiki dadi bupati, sok taun pira ya urung mesti dadi bupati. Nggih napa mboten? Ya mung disampiri. Sing saiki njabat camat, nginjang nggih leren. Saestu sing saiki njabat saking Danramil Kapolsek ya sok ya pensiun mung sampiran. Bondo ya mung titipan, nyawa ya mung gaduhan. Jenengane gaduhan niku ya bakal dijaluk sing gadhokake. Ngaten? Pungkasane urip manungsa niku mung do manjing ing kuburan. Mula wong Jawa niku salokane urip kuwi kudu uruh. Men bisa manfaat maslahah karo sepadha padane, sebab ad-dunya mazra'atul akhirah. Donya niku minangka sawah tegale akhirat. Nah niki kula kadang-kadang nuwun sewu Mbah Yai, nek mpun kadung matur babagan Jawa, babagan campur sari, kita saniki saged nyawang niki teng nginggil panggung niki. Niki musik teng pinggir panggung niki werna-werni lan werna-werna. Nggih napa mboten? Wonten gong, wonten bonang, wonten gambang, sarone ana ora, Kang? Ana saron, ana kendang, ana drum. Niki mang prisani. Niki gambarane wong urip teng alam donya. Teng alam donya ki nggih werna-werna. Wong urip niku nggih werna-werna. Lakune nggih dhewe-dhewe, suarane nggih dhewe-dhewe. Jajal gonge ditabuh suarane kaya ngapa? Tak krungu. Gonge tabuh kaya ngapa? Nah, niku swara gong. Saron tabuh kaya ngapa suarane? Nah, bonange nek ana tabuh kaya ngapa? Bonang. Nah, niku prisane. Niku dhewe-dhewe. Gambange kados napa? Nah, wis ngono kae lah bangsa ngono kuwi lah. Mangkelke saiki bonang modele kaya ngono. Ya ora cetha. Oh. Mas Bagus, kendange kaya ngapa suarane njajal. Nah, niku pun benten-benten kabeh. Cara kendang niku Pak Kerto tuku dedeg kecemplung mbrumbang krampul-krampul. Jajal ngoten niku jal. Kecemplung mblumbang krampul-krampul. Niki suarane benten-benten Mbah Yai. Ning nalika swara beda-beda niki nek diatur kali kanca-kanca rawitan niki dirungokke nggih sae. Nggih napa mboten? Ning nek ditabuh gugu karepe dhewe-dhewe nggih mboten sae. Artine napa? Wong urip ki senajan beda-beda kon aja gugu karepe dhewe-dhewe. Nggih napa mboten? Ning wong kadang ngaji nek wis ngantuk teko bali ya ora apa-apa ding rasane. Teko lunga karepe dhewe-dhewe kok panjenengan kok. Ha sak karepe aku wong panjenengan ngantuk kok cerewet. Ngapa? Mulane kan ngoten iku. Lah wani po? Ora wani aku ya. Nah, ya luweh kok ya. Lah niki mula awake dhewe niku urip nek saged kon kaya niki lho. Nuwun sewu, musik-musik ingkang sampun dipun adhep kita kabeh. Beda-beda ning nalika diatur niki mengke suarane sae. Nggih napa mboten? Aja gugu karepe dhewe dhewe. Mula asline dan tanah Jawa niku tanah sing tentrem. Adapun nang Jawa kuwi ora patek tentrem niku mesti ana durnane, ana Begawan Durna karo wonten Sengkunine. Nek ususe wong Jawa insyaallah tentrem dan aman wis pokmen 86 wis aman. Ngoten. Ning krana Jawa ki kadang-kadang kesusupan Begawan Durna karo Sengkuni kuwi sing biasane kurang patek tentrem. Kula namung mboten badhe ngajak werna-werna. Badhe ngajak kalih kanca-kanca lingkungan Bandung, Sumberjo, Mertoyudan, nggo urip ki sing pokok do sing rukun, sing apik kaya gamelan. Senajan beda-beda ning nek iso iramane disatokake. Alhamdulillah. Beda memang kudu beda, urip niku kudu beda dan wong gek partai wae ana PDI, ana P3, ana PKB, ana PAN, niku cara partai politik. Organisasi ya kudu beda. Ana NU, ana Muhammadiyah, bahkan ana LDII. Jare saiki ana meneh timbul Islam Kejawen, ana Dharma Gandul. Malah jarene ana gandule Dharma barang. Ya ora apa-apa. Agama ya werna-werna, ana Islam, ana Kristen, ana Buddha, ana Katolik, ana Hindu. Nggih werna-werna, ana Konghuan lambemu jeblok. Konghuane panganan kok. Wong sing dipikir mung badogang wae. Mulane nang panggung kok lemu dhewe. Aja mulai Konghuan. Oh, ayo soleh samono kok ya. Konghuan. Konghu Cau. Ana Konghu Cau. Nggih mboten? Nggih werna-werna, ning sing penting arep kuwi beda-beda, sing penting rukun. Lah masalah ngibadah lakum dinukum wali adin. Yo, dari kanca-kanca malah do udat-udut wae. Gaweke lagu kerukunan, wah aku wegah nek gur tinggal udat-udut wae. Penak men penyanyi ini bareng kok nyanyi. Masa ora nyanyi bali bayaran kok penak men. Alah cerewetan. Yo, gaweke lagu gugur gunung Mertoyudan men tambah rukun. A E neng neng lir kadya jaladri kang wis pinanggih unik sangsaya dalu sangsaya ararat masyarakat lingkungan Bandung Sumberjo. A A ayo kanca kene kene gugur gunung tandang gawe sayuk-sayuk rukun bebarengan ro kancane lelo blak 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 loro papat maju papat papat iolan mulungake mesti enggal kala bis kongkol baris kala bis kongkol baris kala bis kongkol baris kala bis kongkol baris. Muga-muga campur sari Gita Samudra tansah gayeng buana lan muga-muga bisa ndadekake regenge ana ing masyarakat kiwa tengene. Duk nalika sakmono tata tentrem ayom ayom. Ayo kanca kene kene gugur gunung tandang gawe sayuk-sayuk rukun bebarengan ro kancane lela lan legawa kanggo mulyane loro papat maju papat papat. Gusti kang paring jagat merca padha tansah babaring marang kawula kawulane kang urip ning merca padha, urip tambah tata niti tentrem ayom ayem. Wayahe karyane raja kene. Kene kene gugur gunung tanah gawe sayuk sayuk rukun barengan ro kancane ela lan tawa. Kamulyane negara siji. Ora papat maju. Papat. Ulang ulangake rampunge kala bis kontol baris, kala bis kontol baris, kala bis kontol baris, kala bis kontol baris. Leneng lir kadya jaladri kang wis pinanggih wuni sangsaya sonten dalu arang. Iki ana sing kudu didandani. Waranggana kancane nyanyi malah selingkuh dolanan HP. Iku kudu didandani. Iki nek ngono kuwi njuk mengko nang desa liya wah ora cocok. Pokoke kancane nyanyi ya kudu nyekel mic, kudu melu mangap-mangap. Ora kena kancane nyanyi kok malah mung dolanan HP. Ane iki kuwi jenengane longi 50.000 kok 50.000. Iki ora sayik saeka praya karo janjine Gita Samudra. Ngoten to? Lah wong kadang malah ana Kang. Kancane nyanyi kan malah mikir delehke lambe ngisor. Dadi ngono kuwi wis ora apik. Bapak Ibu rahimakumullah, pun urip niku muga-muga khairunnas anfa'uhum linnas. Dadi nek wong Jawa ngendika ora dhuwur-dhuwur. Ayo hablum minannas, hubungane karo sepadha-padha menungso digawe apik sing sak apik-apike. Lah ngoten to nggih. Temenan iki. Arep ngibadah bathuk kasik benjut, ngasik ireng-ireng kaya dithuthuki. Ning nek karo sedulur wae ora akur. Alah. Ra kanggo gawe. Arep ben taun koja kaji. Men wulan ya ngumrah-ngumroh. Aning bandane akeh kok cetile setengah modar ya tetep kaji Muhyiddin. Mulane muga-muga Bandung sing wis rukun kaya ngene tambah ana kerukunane. Lah ngoten to nggih. Cocok. Niki muga-muga estu lho. Kadang awak dhewe urip teng alam donya niku sakniki modele Masya Allah. Sakniki kathah lho tiyang iri karo sugahe tangga. Wonten napa mboten? Ana meneh wong sing drengki karo mulyane sedulur. Wonten mboten? Ana wonge ya teka. Nang isor apa nang panggung? Ah. Ojo nang panggung. Laang. Nek nang panggung yo le jagong nang isor apa nang kursi? Ah kok penak temen ora. Ayo ora kanca-kanca krawitan kuwi. Ayo penak men. Ha iya kadang pancen cok ngono kuwi. Mula kula cok matur urip niku ngenggoni dhewe-dhewe. Gong ya dadi gong, saron ya dadi saron, bonang dadi bonang, gambang dadi gambang, kendang dadi kendang, suling ya dadi suling. Ning ditata uripke sing apik supaya bisa sairama. Alhamdulillah. Kranten gong kon dadi kendang ya ora iso, kendang kon dadi gong ya ora iso, saron kon dadi bonang ya ora iso, bonang dadi saron ya ora ketemu. Lah ngoten ta niku? Apa meneh suling kuwi nek disebul gek munine kaya ngono, beda karo nek disebul kok bangsa penyanyi wis beda meneh. Buh nek penyanyi langsung puit ngoten niku ta. Mulane lah, mula awake dhewe tata-tata, ayo sing utama niki hablum minannas. Lah sasampunipun awak dhewe saged hablum minannas, gek mawon Pak D Budi, hablum minallah. Hubungane karo Gusti Allah ampun dipun lalekake. Lha. Urip niki ora urip terus. Bakale nggih seda. Leres mboten? Lah temenan orang ngandel takon penggemare Pak Saipul kae siji nang kono. Niki lak penggemar setia. Pen berat. Lah iya kaya kowe asline kaya adine kowe ya. Jane adine kowe. Alah. Dobleh kowe. Keplok-keploke. Ayo temenan. Lah urip teng alam donya lak ngoten. Mula alhamdulillah niki kok kanca-kanca kita samudra ning ngelingke awake dhewe Pak Asrin niku. Dadi muga-muga kula ambali malih monggo anane campur sari niki dipun sengkuyung Pak estu. Wis pokoke nek mantenan, hitanan, ora semang rono-rono adoh-adoh cukup ana Gita Samudra. Lah ngoten nggih. Yuk pengajian sapa kiyaine? Upamane. Upama Ayo sing kira-kira lah ya ta rada tok ngono. Alah ambuh cerewet. Nah niki lah ngoten mula sing nomor kalih monggo awak dhewe tetep eling karo pangerane. Lah carane eling dateng pangeran pripun? Lah dhewe Gusti Allah. Awak dhewe duwe Gusti Allah. Ya angger aja adoh-adoh marang Gusti Allah, aja adoh-adoh marang pangeran. Carane salat gangsal wedal dipun lampahi. Lah ngoten to niku. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Sesungguhnya salat bagi orang mukmin sebuah catatan yang wajib harus kita laksanakan di dalam waktu yang sudah ditertentukan. Ngoten, Pak. Kula niki kula tak ngelingke liwat kanca-kanca Gita Samudra dalu niki wong pancen acarane ulang tahun utawa syukuran, oh mboten ulang tahun, syukuran Gita Samudra lagu senantiasa campur sari. Ngoten nggih. Langka lho kiai sing iso nyampur sari ngene nek ora kiai sing gleleng ora. Ketoke nang Magelang ya urung patek ana. Ya kayak iki ketoke lho kan laris. Yen memajang saben bengi nyawang konang. Apa iki? Iki jenglenge masuk iki masuk. Biasane malah sing ora masuk penyanyine tendriangi wae lah wis. Blebok-blebok ae. Kono dodolanan HP meneh. Sita kabeh HP-ne dol. Mangkel aku wong sing ngene iki. Ya ora sita kabeh dol. Yen memajang amung karo janur kuning. Iki tak terangake. Ku ndak ora diterangake, wah iki jebule ada YouTuber-YouTuber. Iki ora diterangake engko ana sing ngibul. Ngaji malah mung nyanyi tok-tok cerewet. Ora semang doblek. Ora gelem nyong, ora gelem nyawang ya ora semang delok lah ngono to ya. Lah wong pancen iki acarane campur sari kok ora oleh nyanyi. Padune iki sing komen ngono kuwi ora iso nyanyi jane. Kowe tukang YouTube kowe sing komen ora patek dobleh menang. Karepe aku wong aku ora kiai kok. Aku ki ora kiai mung kiya-kiya karo kiyu-kiyu. Mung balane kanca-kanca Gita Samudra. Ngono. Iki tak terangake men rada cetha. Dadi wong urip teng alam donya ki saben bengi nek iso kon nyawang konang. Wah ora main-main, Pak. Arep nerangke caping gunung niki seprono seprene. Mbok mungkin iki para pepunden-punden sepuh niki ingkang mijil saking kabupaten barang iki nembe mawon prisa niki maknane mungkin. Wah niki kula le tapa pun dangu lho niki. Wah. Topo 40 dina 40 bengi bojone lebar manak dadi ora apa-apa. Ayo melas temenan panjenengan. Ning saiki ya wis kena. Dadi yen memajang manungsa urip teng alam donya niku rina wengi kena apa kok sing diaturi konang Pak Di. Mboten kok saben bengi nyawang jaran kok ora jaran. Nah, teman-teman dipengkal. Konang niku seta tembung nuwun sewu. Kun ana sira naah wong sing nrimo. Dados lagu Caping Gunung niku akon awak dhewe iki supaya dadi wong sing nrimo pandume Gusti Allah. Lho, apik. Lha ora arep nrimo pripun pancen jatahe semonten. Wong ki nek pancen takdire sugih ya suket godhong ngrewangi, takdir melarat suket godhong ya ngrogoti. Ngoten. Mulane saben bengi nyawang konang. Yen memajang hamung karo janur guning jaat teko apa nurun cahaya. Mula wong urip bakal teko katentreman nalika urip ki mau bisa nrimo. Ngoten lho maknane. Ngoten, jaat teko apa nurun cahaya. Wong niku nek wis urip cahayaning pangeran, uripe tentrem, ayem. Napa-napa sarwa-sarwi dipun cukupi, alhamdulillah. Mboten kekirangan, kekurangan ya sithik, ngoten lho. Niku maknane. Niku arep nerangi ngeten iki nek ora wong sing gleleng jan ra iso tenan. Kembang wae wetan. Ngguno karangan kanca-kanca ki gek anyar dadi le nuthuk gamelan kaya emosi. Dadi nang kuping bang bang. Kaya tak antem iki rasane kok. Mbok ya dilaras ngono ora. Bang bang. Ning ya ora apa-apa iki semangat kok jenenge. Semangat. Nek aku mono kepengin kuwi nendang penyanyine iki malah. Kembang wae weton gunung. Menawa urip teng pundi papan niku sami mawon. Arep urip nang kota, nang desa, angger rukun karo kanca-kanca, rukun karo sedulur, rukun karo tangga, gelem ngibadah nyambut gawe, uripe bakal tentrem. Alhamdulillah. Kula kembang wae weton gunung. Pacitan sarwi Gita Samudra kok ya. Iki jenggleng anyaran iki. Akhire ana kling-kling. Apik iki rombongane remuk-remuk iki. Apik-apik iki. Ini apik lho iki malah aku seneng iki. Dadi ana modifikasinya baru. Kling-kling. Nah niki lho. Niki senajan kok ngrembug Pacitan, Pak. Ning maknane nggih jane sae. Napa kok sing daturke Pacitan niku jenang. Mboten kok Pacitan sarwi peyek, ora peyek. Ora ketan kok jenang, Pak. Lah niku wonten maknane saloka wong uripe kon kaya jenang. Artine napa? Kon sing raket karo kanca sedulur tangga lan teparo. Ngoten, Pak. Mula ora ana jenang niku bubrah. Nek ana jenang kuwi bubrah niku nuwun sewu jenengane bubur. Nah. Nggih napa mboten? Mula jenang kuwi mesti legi. Ngono. Wong urip kon sing legi praupane, Legi pengendikane karo sapa wae sing apik. Mula Pacitan sarwi jenang. Jos maknane niku. Panas odan. Priye Mas jantine Piye panas odan ngoten niku yo panas odan, panas odan, odan panas aling-aling, awas awas caping gunung tongkli tongkli lempak. Kluthuk kluthuk kluthuk. Iki jane apik angger tekan nggon ngeten iki penyanyi iki do guling-guling nang kono kuwi asli. Kudune ngoten niku, pancen iya kok asline kok. Dadi ora mung jagong nang kene ora lho aline lho. Lho jenengane seni kok. Budaya kok ndan. Pemene udan ngene kudune nang kono kuwi kaya kubro siswa kae lho. Tungkling-tungkling ngono nang kono kuwi jane. Nek ora ngono kuwi jane ya dilong 50 ahline. Lah mung nang kono penak menjagong metutuk. Ya ora bayaran. Ya ribet kaya ngene iki. Ah ya potongi wae wong kudune iki jungklik-jungklik nang kono kuwi kok. Mah wis ora cocok. Yo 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 terus ki yo. Panas odan, panas odan, odan panas aling-aling caping gunung. Penyanyi ini jungklik-jungklik salto nang kono kuwi. Nadyan wadon sarta lanang inomane banyu bening. Ya wis nadyan wadon sarta lanang keterangane kapan-kapan. Dados caping gunung laras madya kanca-kanca Gita Samudra. Blak neng neng lir kadya jaladri kang wis pinanggih wuni sangsaya siang sangsaya aras ana ing masyarakat Bandung Sumberjo Mertoyudan muga-muga tata tentrem amin. Ayo padha salat, ayo padha salat ning akhirat itu pasrah angan rina wengi ah oh ah aja kenal yo ya Rabbi Mustafa bali maqasida wa ya wasi'a salat dadi cagak ing agama, salat cagak ing agama wis nyata, salat dadi kuncining swarga, salat kuncining swarga. Wong Islam sedaya jaler setri enom lan tuwa. Nindakake salat lima iku dawuh Allah kang kuwasa. Ya Rabbi Mustafa Kalimah Sita Wakri Adamato Ya Wasiat Kami. Sangsaya dalu araras apyor soroting surya Kiai Kinrawangsit pindho gombang nesepa madune tawang madarna ngelmu kang sanyata. Ong Tangya mangkono kucapa candraning goro-goro bumi gumarang tangising bumi kulawan langit. Tangising bumi ketiga dawa bledug mangampak sasapi gumarang mina padha kentengan waris satu jalma kemlayu. Tangising langit sedina udan kaping 7 lintang dedet-dedeto. Kena cak-kocak kawat condro di muka gunung tarung karo gunung. Bumi kaladir tangkep-tangkepo si deming goro-goro. Sang Hyang Guru nyandak tirta kamandanu katetesaken jumlegur ana ing mercapada. Saknalika ngurmat mulata mula bengi iki awit sore mau tekan saiki tansah rerimisan udan kang tansah leren. Ing kono minangka ngurmat mijile kanca-kanca Gita Samudra ingkang mijil ning mercapada muga-muga ndadosake apa sing dadi kayuganing para masyarakat Mertoyudan Magelang, Jawa Tengah, Indonesia. Pinaringan tata titi tentrem ayem-ayem. Sideme gara-gara Sang Hyang Guru nyandak tirta kamandanu jumlegara ning mercapada saknalika bisa ndadekake katentreman mercapada. Oh, glagar. Ayo. Urung ditata wayange urung ditata. Yo. Saknalika bisa ndadoske ketentremaning guru-guru kang tangrusaken jumlegur macapada. Oh, glagar. Urung ditata wayange ditata. Wayange ngesuk kapan-kapan. Ngoten nggih. Ya karangan iki mung sipate dadakan. Muga-muga kula bali malih kanca-kanca campur sari Gita Samudra tansah dipun tampi kalih para masyarakat. Allahumma lan masyarakat kiwa tengene sanalika saged ngginakake saged berhubungan kemaslahatane. Ngaten. Muga-muga kanthi wasilah anggenipun tasakuran kanca-kanca niki cocok karo dawuh pangeran. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Syukur sapa sing akeh syukure niki bakal ditambah nikmate. Ning sapa sing tansah sulaya mongko besok bakal nampa siksa. Muga-muga kasukurane kanca-kanca niki tansah winengku dening Gusti ingkang murbaning jagat sehingga tambah-tambah dipunparingi kenikmatan. Bapak Ibu rahimakumullah. Dalu niki pun jam 11 langkung niki ingkang terakhir kula namung badhe matur sekedhik bab syukur. Dadi syukur ki pancen ana werna telu kan. Ana syukur bilisan, syukur bil jinan, syukur bil arkan. Kuwi kanca-kanca kita samudra kudu ngerti. Syukur bilisan kuwi syukur sing bangsa pengucapan nalika ana salah suwijine organisasi utawa perkumpulan mbuh niku musik. Dangdut, mbuh campur sari, mbuh rebana, nggih napa-napa lah. Niki kumpulane manungsa kudu nalika ngendikan do sing ati-ati. Ndak ndadekke lara penggalihe kanca kang liya. Nggih napa mboten? Nah, niki penting niki. Upama ana kanca salah nuthuk, ngelekke ya sing apik, ora langsung matane iki lho. Genah 9 kok dadi 8. Ya ora apa-apa masalah. Nggih napa mboten? Eling pinelingan. Niki penting niki tak aturke. Sebab pengendikan niki bisa ndadekake nggone sesrayan, nggone kekancan kuwi arep langgeng sebab pengendikan. Ngoten. Wis teko ngendika sing apik, ngendika sing nyenengake. Nomor lorone sukron bil jinan, bangsa ati. Ya wis diniati nganakake peresmian Campur Sari Gita Samudra ya atine kudu sing seneng karo keseniane, ngono? Karo campur sarine. Wong grup campur sari kok malah arep lagune iki bangsa rock and roll wae lah ya. Ora ketemu meneh. Nggih napa mboten? Wong niku apa sing dadi sing gek dilakoni apa ya kudu seneng. Wong niku nek seneng abot dadi enteng, ning nek ora seneng enteng ngodat abot. Nggih napa mboten? Wong biasane nek gek anyar-anyar ngene iki lak kudu ikin seneng karo anane belajar. Nah, ning kadang-kadang kok anggere slowi yo. Ah, saya ora arep mangkat. Nah, niku ya ana iki wong alasane mbuh arep mendi ning padahal nang omah ya mung kelon karo sing wadon. Nah, ya ana kok ngono. Kon belajar ora mangkat, alasane mbuh nang ndi ning jane nang omah ki merem karo bojone lah ya niku. Bil jinan, bangsa ati iki kudu disenengke. Lah sing nomor telune bil arkan, ayo kita arahkan, ayo kita bawa Persari ini dalam arkan pengamalan yang baik, pengamalan-pengamalan yang menuju kesaenan. Nggih napa mboten? Saged. Arep campur sarine larise upama mengkul dadi laris kaya kacang goreng, ning tetep aja ninggalke ngibadahe. Wektu asar pentas sore jam setengah gangsal, jam gangsal ya leren manjing salat asar kudu asaran. Ngoten niku. Nah niki penting anane tasyakuran. Telung perkara niki kudu dicepengi. Bilisan, bil jinan, bil arkan. Muga-muga tansah tata titi tentrem ayom ayem ana ing ngagyo. Mau apik kok saiki mlempem ki lho. Oh iya, mau potongan ya. Ya. Ya serapa. Yo. Tata titi tentrem ayem ayem. Neng-neng lir kadya jalan. Apa kang wis pinanggih uni? Sangsaya dalu, sangsaya aras. Muga-muga Gusti kang murbaning jagat mercapada tansah paring marang kanca-kanca campur sari Gita Samudra lan masyarakat ana ing kiwa tengene Bandung Sumberjo Mertoyudan pinartingan katentreman kalahayon rena lan wengene tansah nyambut gawe dedencengan marang Gusti kang murbaning jagat nyambut gawe kang ora ninggal ngibadahe lan muga-muga kesenian kang bisa ngarahake marang kawula-kawulane gone sifat rerukunan reroncenan kabeh masyarakat ana ing kiwa tengene dadekake karukunan kang tentrem ayem sanalika bisa dadekake jembar kahanan rezekine lenenge bias pasiwakan agung ya ing kono warnane ana ing kuku Bancampur Sari kang ndadekake masyarakat tetep teman karya. Muga-muga tansah tinandur sarwa subur, nilurah sarwa tinuku, tata titih lan tentrem ayam-ayam. Muga-muga tinandur sarwa subur, tinandur sarwa tinuku, kabeh masyarakat bisa tata. Ayo muga-muga disambi kang wis muga jagat. Wis padha mulya donya lan akhirate. Katentreman kang wis ana ing padha-padha. Tansah pinaringan tentrem. Ayo, ayo kabeh masyarakat tinandur sarwa subur, tinandur sarwa tinuku. Ngaten saged kula dherekaken kalih kanca-kanca kita samudra. Ampun kiri sama tindak saderengipun dipun aturi hastungkara donga. Leres Mas ya. Sing donga kudu aku ya. Sing donga langsung. Hah? Estu Mas. Oh kula. Walah nggih nderekake dawuh para pemuda sepuh aku donga. Raketang sithik ana tambahan. Iya biasane raketang 50. Kok sareng-sareng kok. Astagfirullah Rabbal baraya, Astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafi'ni amalan sholihan. Amin ya Allah, amin ya Allah, Allah ya Rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Hamdan syakirin hamidah ya rabbana lakal hamdu ya rabb. Kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa innaka antal wahhab. Allahumma hadirin Allahu syahidin. Allahumma dhalil alil maghdubi wal maghdubi ya rabb. Dipun ridani panjenengan, dipun jaga malaikat papat, pinayungan para nabi lan para rasul ya Allah. Dalem nyedhana panjenengan muga masyarakat Bandung Sumberjo Mertoyudan ya Allah. Linangkung kanca-kanca campur sari kita samudra. Pinaringan rahmat lan ridho panjenengan. Dadosaken kesaenan wonten ing alam donya niku sae donya lan akhiratipun. Maslahah donya lan akhiratipun. Kakurjungan donya lan akhiratipun ya Allah. Paring ngono kemaslahatan dunya dan akhirah min ahli ilmi wa ahli khair wa ahli ibadah wa ahli rizki wa la tajal ma'asir fitnati wa khair. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad ya amma yasifun. Assalamualaikum rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Nasrun minallahi wa fathun qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngaturaken agung ing panuwun dumateng ingkang winonge pakurmatan panjenenganipun Bapak Kyai Haji Saiful Widodo. Mugi-mugi kathah barokah manfaatipun dumateng kula lan panjenengan sedaya mirengganipun kadang-kadang Gita Samudra. Sagung para dilengkang ingkang kinurmatan, saderengipun panjenengan kula dherekaken kondur, sumangga dipun cek wonten ngandhapipun kursi panjenengan piyambak-piyambak, wonten sak ngandhapipun kursi panjenengan piyambak-piyambak wonten door prize. Ambok bilih samangke wonten ngandhapipun kursi panjenengan wonten door prize arupi nomor door prize, sumangga dipun ijolaken wonten kadang-kadang panitia pengaosan. Nuwun.